banget guys.
monggo. Komando kaname iki. Iki kuburan Buddha ning kene. Kuwi goan-goan iki. Kuburan apa, Mas? Kuburan Buddha. Buddha. Heeh. Metu medun dalan nganu ya, elek sediluk engko terus ning dalan gedhe. Manut. Nek rene engko tambah kesuwen kadoan. Yo, manut. Mudun. Tonton Mas, tonton aja, tonton. Surung kuwi.
nggon merak wong aku ngesut foto ki, ngesut gambar karo video ning kene. Merake metu kok. Kadang metu kok kono ning dhuwur. Wah, ini murah sangu banyu ya. Hah? Engko iki kan desa. Itu tekan desa. Piye? Sekarang sih limpah kamu enggak. Bisa apa kene ya? Ngumeng. Oh, sing ngomong iki kan. Heeh, ngarep engko ngumeng. Berarti nek kok kulon iki berarti. Kok kulon kono malah. Iki mau Cara iki tembusnya kan ngetan awake dhewe. ngetan iki. Ngetan. Oh, berarti kok tembusnya jalan utama sing ngaten ning Bengkol Suro iku. Heeh. Jarang singgung enggak ya. Iki perutani, cagar alam sing iki. Kan ini. Ayo kono paling juga. Kile. Ya mau ukuran. Iku, ya mau iki lho. Ya selak nang desa. Ya ekstrem iki ya, Mas. Gong sing ning ndi? Kidul digong kae. Awake dhewe kae. Iya. Metu kono tong.